Kok urung-urung kok wis bluk. Iya. Matur nuwun suporte kanca-kanca sinden, Mas. Iya, ya karo kanca-kanca penabuh barang. Iki pengedrame agek krungu tabuhane pisan wis iso templek. Iya. Alhamdulillah. Kuwi kakangku Mas Kotrek. Mas Cahyo. Iya. Kuwi wis suwe banget ngendikane wis setahun punjul ora wayangan kuwi. Lah ngopo? Lah ya pacobane Gusti kuwi ora ana sing iso nduga, Nduk. Iya. Ya dongane ya muga-muga sak pungkure kuwi minangka pengalaman pacoban kuwi dienggo pemupuk diri. Iya. Kanggone Mas Kotrek ben dadi pribadi sing luwih apik. Iya. Wong jalarane ya mergo omben-omben. Wah nyemelangi tenan kok, Nduk. Barang siji kuwi iki iso dadi perkara pirang-pirang. Iya. Dudu kuwi sing arep tak rembug. Sing utama awake dhewe kudu ngaturake uluk salam kula nuwun ngersaning kulawarga besar panjenengane Bapak Paiman, Pak Juragan Buah. Oh iya. Luar biasa matur sembah nuwun panjenengane Pak Paiman kuwi CEO dari Sari Buah. Wah iya, luar biasa. Muga-muga sok iso dadi PT lho. Amin. Amin lah. Ya mergo panjenengane Pak Paiman ndongake awake dhewe ya kudu ndongake karo keluarga Pak Paiman. Ora ngono. Iya. Sowan ana ngersaning para warga masyarakat Desa Wiramartan, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen kene. Iya. Bareng sak pengombyong saka Gunung Kidul. Matur sembah nuwun. Kanca-kanca Ansor Laras sing ngedram awake susut. Lah ngopo? Biasane rak sing lemu kaya resan kae to, Nduk. Saiki suda awake dadi sakmono kuwi. Ya ora apa-apa karang gawean dhewe. Iya, ora dadi ngopo, ora dadi perkara. Ya. Iki wayangan iki dalam rangka apa, Mak? Dalam rangka tasukuran pernikahan utawa download mantu. Weh. Kok download mantu? Download ki bahasa Inggris artine ngunduh. Oh iya. Ngunduh mantu ki download mantu. Oh iya, heeh. Iya, Mak. Tasakuran pernikahan putra panjenenganipun Bapak Paiman, Pak Juragan Semongko utawi Sari Buah kalian putranipun Ibu Sintawati. Sapa? Panjenengane Mas Bagus Renaldi Gondowijaya. Wah, asmane apik iki. Iya, Mak. Mas Renaldi Gondowijaya iki tak waca nganggo basa Jawa iki nek huruf Jawa iki macane A iki dadi O ngono lho, Nduk. Oh iya. Dadi Mas Renaldi Gondowijaya kaliyan panjenenganipun Mbak Ari Rahmawati. Oh iya, heeh. Kuwi nek iso dadi salah tampa lho. Ning nggon undangane nek asmane ora jangkep le nulis, komeng biasane sok Renaldi dan Ari. Waduh iki padha lanange gegek. Ning iki komplite Mbak Ari Rahmawati. Oh iya. Iya, Mak, ya. Nderek mangayu bagya serta mengucapkan selamat ana ngersaning Pak Paiman. Iya, Utamane kanggo pinanganten kakung putri. iya, wah mau ya wis foto bareng sak keluarga. Iya. Mau ya wis dirampungi karo penyanyi Pak Paiman. Weh iya, matur nuwun. Lawake dhewe nyambut gawe ya kudu sing tenanan. Iki nggawa sinden semono mbane, nggawa wiyaga semono mbane, eling-elingen. Piye? Aja sak geleme dhewe nek nyambut gawe. Nyawang mburi iki do butuh capluk. Wae. Iya, Mak. Heeh. Iki sowan ning Laladan Kebumen ya ngaturke sungkem ngersaning para senior-senior kula, guru-guru kula ing para dalang-dalang Kebumen. Iya. Ana panjenengane Ki Eko Suwaryo ki ya asli saka Laladan Kebumen kene. Heeh. Panjenengane Ki Sunarpa Gunaprayitna mawawan wis kepareng nyalirani pahargyan campur sari. Oh iya, Pak Narpa to. Malah iki kepara aku diparingi palilah wiyagane Pak Narpa tak colong siji. Oh iya. Ora apa-apa. Waton sela padha selane kok. Iya. Iya, matur sembah nuwun. Ngaturke sugeng lenggah ngersaning
para tamu undangan ana penjene Pak Dewan DPRD Kabupaten Kebumen fraksi Gerindra. Wah, nggih, matur sembah nuwun. Menika kaleresan Pak Dewan, penyelentrem kula menika ugi ketua DPC Gerindra saking Gunung Kidul menika. Kok menawi mengke wonten sambung rapeting aspirasi dirembuk kali sing nyelentrem niku. Sing nyelentrem, Sing piyaine ireng kuwi lho, Nduk. Sing kaya mumi kuwi. ora sak-sake ta iki ora. Ngaturke sugeng lenggah kanggo Pak Camat mau ya wis kepareng-paring mangandikan. Iya. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Kepala Desa Wiromartan kuwi kapernah rayine Pak Paiman. Oh iya. Wingi ya sing telepon ya penjane Pak Lurah, Pak Kepala Desa kuwi. Iya. Terus disambungke nyang Pak Paiman terus rikala semono rawuh ning nggubuke awake dhewe. Wah, gawani apa-apa, Nduk. Iya, matur nuwun. Mewah iki sedaya kepala desa sak kecamatan Mirit rawuh kabeh. Matur nuwun. Mewah sedaya para tamu undangan. Wah, jejer-jejer lenggah tertib kabeh. Matur nuwun, Mak. Iya. Ndongake kanggo pinanganten kakung lan putri kowe mau rung ndongake. Iya. Pandung aku tembung sakinah mawaddah warahmah kuwi nuwun sewu. Wong mangun palakrama kuwi sing digayuh sakinah. Sakinah kuwi tegese kebahagiaan. Iya. Gandeng nuwun sewu. Keyakinane njane Mas Renaldi Gandawijaya karo Mbak Ari Rahmawati kuwi ya umat muslim. Ya nganggo tembung muslim lho. Iya. Sakinah kuwi saka tembung kebahagiaan. Mawaddah kuwi diri pribadine Mbak Ari Rahmawati karo njane Mas Renaldi Gandawijaya. Lah warahmah kuwi kasih sayang saka Gusti. Iya. Mula dongane dudu kok muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dudu dongane dudu ngono. Lah piye dongane sing bener, Mak? Dongane sing trep ya iki ora kok iso diarani bener ning iki iso diarani trep mergo iki luwih nyambung. Piye? Semoga panjenengane Mas Renaldi Gandawijaya dan Mbak Ari Rahmawati yang sudah kepareng nindakake dawuh palakrama muga-muga kanthi mawaddah dan warahmah ingkang wis diparingke dititipke saka ngersane Gusti, muga-muga Mas Renaldi dan Mbak Ari dadi keluarga ingkang sakinah ngono. Oh iya. Amin, Mak, amin. Ya. Muga-muga ya enggal diparingi golek kencana ingkang bisa tata jalma. Tegese Diparingi putra. oh iya. Ben panjenengane Pak Paiman karo Ibu Sintawati enggal bisa nggendong putu. Oh iya. Momong wayahe ya. Sinden akeh dikenalke siji-siji. Oh iya. Enek sing anyar 3 to, Mak. Heeh. Rukmini, Setyabama, Jembawati. Arep kaya Prabu Kresna kowe. Men. Iya. Di sugeng dalu Mbak, saka sing cerak eblek. Iya. Nggih. Bocah-bocah kabeh iku. Nggih, sugeng dalu Mbok Limbuk Mbok Canggih. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Lita. Mbak Lita. Nggih. Oh iya. Mbak Lita daleme pundi, Mbak? Parakan. Paraan Temanggung. Temanggung. Weh, nggih. Wo mriko ki sing terkenal mbakone, Mbak. Nggih leres. Nggih. Mbako Lamsi menika. Nggih, wah mbako Temanggung ki enak-enak tenan. Kula nggih mboten mbako ning gedhe. Engko tak ngrasake ya, Mbak. Nggih. Mangke nggih. Nggih. Ning wingking. Heeh, nang mburi kono. Mbak Lita saka Temanggung. Tindak mriki kali sinten, Mbak? Kalih Mbak Indi menika. Oh, Mbak Hindi. Nggih. Nuwun sewu lho, ora kok teges mengusik perkara pribadi mboten, Mbak. Nggih. Menika Pripun? ben cetha rembuke. Jenengan niku pun krama napa dereng? Nggih dereng, dereng pajeng niki. Oh, isih legan ngono ta, Mbak? Tase, ning mboten pados momongan nggih. Oh iya, rekoso. Kudu rabi sik aja ngasih kebablasen ya. Nggih, keblabasan teng pundi menika? Nah, blusok nyang endi, Mbah? Teng sawah. Nggih. Heeh, jenengan isih sekolah apa pun lulus kuliah? Alhamdulillah sampun lulus. Lulus SMP napa SD?
SMK. Ajeng tahun wingi napa tahun Tahun sakniki. padha kula berarti saumuran kalih kula. Iya. Wong ya gur muni ngono ya terus ngapa lho? Mbak Lita. Iya. Mbak Lita ta asmane Nggih, Mbak? leres. Nggih. Mbak ngono wae aja nganggo nyai. Ampun betosi nggih. Hah? Ampun betosi. Ora nyai, aja nganggo nyai nek tulisan nyi kan tulisane nyi ngono to. Nggih. Engko ndak dadine apa Ibu Lita, wis pokoke benere Mbak ngono wae. Heeh. Ndak ora prayogi. Iya ta, Nduk? Iya. Kiwane, Mbak. Sinten asmane, Mbak? Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Mak Limbo, Mbak Cani. Paring asma sinten? Kula Hindi. Mbak Hindi. Nggih. Daleme pundi? Saking Bakurjo mawon. Mbak Turjo ngendi, Mbak? Mriki niku. Oh, Kebumen. Mlebete Purworejo. Oh, mlebete Purworejo. Nggih. Nggih. Mbak Hindi. Nggih. Daleme kene wae. Nggih. Jenengan sing kudu tak tanjike meneh iki yo an. Isih legan apa wis payu? Dereng. Dereng. Nggih. Oh ya. Tasih segel niki. Oh nggih. Segel. Pripun ta? Tenan ora ning kowe? Saestu ta. Nggih. Lah pripun ta? Ora apa-apa, Mbak, ora apa-apa. Iya. Ki isih do nom-nom ki teges masa depane isih dawa ngono lho, Mbak. Nggih. Aja ngasih kenal hal-hal sing ora prayoga sithik. Iya. Aku ya ngono, aku ngandani sampean ki ya ngandani awakku dhewe, wong aku karo sampean padha-padha nom ya to. Saumuran ta? Saumuran ya wis gampangane ngono wae. Mula ya do dijaga, cah nom kuwi wancine gegulang ilmu sikik, nek arep mbajing, arep mbeling isuk nek wis tuwa wae. Ngaten nggih. Contone sinten nika? Kae sing ngempul kae. Kae telat nakale kae. Iya. Heeh. Mbak Hendi. Sapa? Mbak Hindi. Oh, Mbak Hindi. Nggih. Aku nek krungu tembung Hindi kelingan tanggaku jenenge Hendi. Wonge ompong, Mbak Hendi. Sampeyan aja ompong ya, Mbak? Mboten niki diteralis niki. Lah, omong bener. Ben aman, ben Oh, mboten aja usul. ompong ndak nyantroli. Nyantolin apa? Nyantolin apa niki? Nek mangan gedang ra engko terus. Untuk apa? Iya. Iya. Kiwane, Mbak, sugeng dalu, Mbak. Wah, iki sajake aku rapati wani nek karo iki. Lah ngopo? Iki sajake. Monggo, Mbak, sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Dalem Novi. Mbak Novi. Nggih. Komplite Novi Kusuma. Mbak Novi Kusuma. Daleme pundi, Mbak? Kula Solo. Solo? Nggih. Solone pundi? Pucang Sawit Jebres. Pucang Jebres. Nggih. Weh, lah kok saged kalih nggen kula? Pundi? Jebres to? Nggih. Jebres niku ale Tosura pundi? Uyai tebih nek Tebih, kula Pak? iki Oh. Tosura pojok kulon kok. Nggih. Nek ora arti rasa reko-reko reti. Karep-karep kemeruh kaya sing gonang kae kaya. Nek ketoke jenengan pun kagungan putra nggih, Mbak? Nggih. Dereng. Oh, dereng. Ning pun krama? Dereng nembe. Dereng krama. Oh, nggih. Mugi-mugi lancar, Mbak. Amin, pangestune. Oh lah, cah ngambah kira. Tindak mriki kalih sinten to wong Mbak Novi niku? Kalih Mas Galih. Wah. Alah. Trek kowe iki. Kowe nek kalih Mas Galih ki tuwuk sepuh jenengan napa tuwek dekne? Nggih, sapa Mas Galih? Oh, nggih. Iya. Kelakuane isih kaya balita. Matur nuwun iki dadi sing telu iki asmane Mbak, sama Mbak Lita, Terus Mbak Hindi. Mbak Hindi karo Mbak Novi. Ah. Senengku ki ngene iki lho. Apa?
Nyawang sinden-sinden sing apa relasi serawung-serawung anyar ki pupure ki sewajare lumrah. Oh iya. Dadi to sawangan sing saka kono nomor 2 kae. Sing Sapa to? bengok kae lho. Andinge niken ki lho. Kae iki Gusti Allah, nek pupuran ki to, Nduk. Mongko wedake sing mereke Kelly kae. Dadi nek dheke wahing kuwi mak pure kaya glepung. Rak dadi karpete mabul putih-putih kae. Iya. Aja ngono kok ndak lara ati kok ndak nesu. Wah, kae wis ora iso nesu kok, Nduk. Wis mati rasa kok. Kowe ngapa kok ngegongi yombo ki ngapa lho kowe iki? Nak wolo akeh. Iya. Saking Pak Bardimas Papua nyuwun tembange gubuk asmara ingkang nyekar Mbak Niken Asia pun bawani. Matur sembah nuwun. Request saking rombongan ugi Mangun Jayan nyuwun lagune Sesideman. Oh, Sesideman karo gubuk asmara. Terus menika apa iki tulisane ora cetha iki. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Heeh. Dari Bapak Sage dari desa ngendi iki? Tanggulangin. Nggih, oh nggih. Badhe nyumbang lagune Joko Melarat sama Kangene Atiku. Oh iya, engko diaturi kalodhangan. Heeh. Joko Melarat. Saiki wis sugih. Iya. Ditembangke. Sapa sing nembang? Mbak Niken Sikik iki sing tak waca dhisik dhewe aku mung miturut requestan lho. Oh iya, Mbak Niken.